Alhamdulillah. Nek dongake kagem temenan kekalih kuwi sing lanang kamangka saka Filipina yang nggo basa Inggris. Oh, nggih aku soalnya gak iso. Ora iso. Aku yo padha. Nggih mantene kakung saking Filipina. Filipina kok Filipina. Filipina kok roh kuwe Filipina. Ngawut wong iki nek kok. Filipina. Mbahe buri ka lho. Nyapa? Mantene lanang teko Filipina. Lah ya wong tuwek gak iso muni Filipina. Dadi sone muni ya kuwi engke. Filipina, Mbah Kung. Dingke sing golek aku engke. Ndi wonge? Walah, Filipina iso Filipina. Jian kok ya. Nggih, alhamdulillah cuacane cerah. Wilujeng siang, Bu. Sing semangat to ngarep no. Lah ya wis tok maem entuk es barang kok ya. Wilujeng siang, Pak. Lho. Yo alah, iki kok ndele sono iso ngarep lawang iki. Son piye ngawur. Iki lho.